Isu banget aku. Kayak ada orang ngomong bajul-bajul bojolnya hilang dulu. Aku belum tangi gini. Tapi kok baru mau? Iya, dikokon Rene nang mak. Dikokon Rene, kokon ingkang ame. Oh ini, sama ngawal. Mak, Kenapa jadi? sama Kale. sama Kenapa jadi? sama kok ndak rono. Kok ndak rono? Lah ya dulu iki. Ya, piro? 2000. Ya, apa ini? Ndelok Dompet. tak delokno. Gitu. Ono. Ya, dua piro? 2000. Apa itu? Godhog karo lapis. Tapi, nanti duit. Nah, mbok puluh-puluhan ceblok lho ambil. Dono. Anu, itu bang. Terus bajul-bajul bojolnya hilang ngono lho aku yang tangi gitu. Nah, Iko sing iko. Nah, ya iki kekno. dua piro iku? 2000. Gak enak Kilo. Iko. Dono susuke aku nak ndek susu. Hah, kak. Sing 5.000. Ya Ya, iki. iku yo. Nak duwe susu. Kurang. Susu. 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 Tekan susu. Banyak orang apa iku sih? Susu 3000. Kok kan Susu 3000, duwe pen 5000. Kerong piro? 2000. 2.000. Wes kok rugi. Wes. Apa nengae to? Bengko. Wes, pas. Pas. Ngene Pas. Delokno ya, Mas. Pas. gak ada ngisor. Dono. Dono apane? Dono. Biar anu dia anak kerungu bajul bojolnya hilang ngono. Aku udah nilir wis isu dari awan. Ngipi kowean niku. Sekarang kurang duit. Wes pas budal aku wes. Pas wes. Gawa ireng itu. Nggawa. Kayak wis. Nggawa. Ngawa. Ya wis. Ade tuku ah. Ade tuku. Ireng-ireng. Ya wis isu. Wes. Elo. Kenapa wis? Itu kan jadi lo.